Sih. Tak macane. Tak wacane. Wacan. Lah ngomongmu macane, tak mak wacane. Wis meneng wae. Tak sewadak, aja ke sini-sini aku lho. Kowe aja ke sini-sini aku lho. Ora. Guyon maton pimpinan Percil CS. Heeh. Aku kan mbok jan. Lah iya. Aja ke sini-sini aku. Wis sampe isin aku disenene, Pak. Ha iya. Paham ora? Kok rumangsaku. Aja guyu. Kowe ngenyek pimpinan guyon maton apa piye? Oh enggak ya oleh Pak pimpinan kok gendeng ngenyek aku ora mbok bayar nek ngene. Lah iya. Masaku. Meneng wae iki Paripin koncoku plek. Pin Aripin. Eh. Paripin tak. Kok susi gemes aku? Susi gemes aku. Sampok susi gemes aku. Ngono kuwi meneng sik, sing nom ki ngomong sik sing tuwek keri. Apa aku tuwek? Wong durung dipangan codot kok iso tuwek. Maksude kita kok umur, Pak, Dik. Oh, iling-ilingen sing nom ngomong sik engko sing tuwek. Paham ora? Paham. Rumangsa aku pengen. Iki ana apa nek iki? Wani karo aku apa piye? Heh, jancuk. Heh. Sing mbok seneni apa? Sing mbok seneni apa? Sing mbok seneni apa? Lah kene wong ngomong klitir-klitir ngono. Ora oleh. Iki kamera. Iki ketua guyon matur lho.